panjenenganipun tiyang sepuh anggen kula sowan kalis ing sakara-kara. Namung kemawon sungkem kula katur. Dak tampa bungah atine wong tuwa. Mung kosok baline pamit tuwa ditamani. Nggih, kula pundi mugi amimbono daya kekiatan saha pangaripun. Merga keh para wedrah kang nggih dikepenakno. Ngestaken dawuh. Nak maju. Duh katimbalan Pramugiri. Raharja rawuh. Pikanduk berkah pangestu netang sepuh kalis ing sabkala. Kinarya bekti kula konjuk dhateng saudara. Iya. Tak tampa gawe senenge atiku. Mung kosok baene pamujine wong tuwa taman. Sangat anggen kula nampi mugi dadosaken jijimat. Pinarake sing kecoi. Ngestaken dawuh. Langgar. Oh, apa wonten dawuh ta iya? Basuki tekan. Tobi kanto berkah saha pangestu panjenengan. Anggen kula wan-sowan wonten ing Mak Demak kalis ing Sambi Kala ta iya. Aja mak-mak. Dados pundi mo? Mak-mak iki kok. Lho jan panjen sor meca ana ulan nemo. Aja kula wis dadi recarane ta iya. Kula Sarmeja naulane inggih golek enak nyapa pemon. niku tiyang Madura pancen ngoten niku. Madura niki empun kawentar kala temak nggih ngoten niku. Normak. Nggih. Boten kata lumben, sungem kula tur katur ta iya. Alhamdulillah. Tak tampa gawe seneng atiku. Kok sok balene kandungane wong tuwa tampanana ya. Sangat anggen kula pinambi, mugi ndadosaken go teguh kayuanan kula ta iya. Lah nggih. Niku napa malih Jok? Bojone Mas Kencana. Niku susane cocok ta iya. Iki kepenakna ya. Nak Mas Ratu Mas Nawa. Sih kula paring dawuh Rama Giri. Basuki tekan. Pikantos berkah pangestu panjenengan dalem sowan kula kalih saking Sambikala Rama Giri. Ning bekti kula ngatur nggih Rama Giri. Alhamdulillah. Ya tak tampa pamujine wong tuwa tampane. Wis saged anggen kula nampi. Enak ya. Ngestakaken dawuh. Mas Kedono. Dawuh Rama. Ya. Panci. Padha becik tuanmu ya. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan. Sowan kula boten wonten alangan satunggal menapa-menapa. Nanging boten kata lumpen, kula ngaturaken sungkem bukti mugi kunjuk. Tak tampa dikepenakno. Ngestokaken dawuh. Trenggono bocah bagus. Bocah jentara. Bocah jelune. Padha becik tuanmu. Cukup ya. Terus Kula Rama Giri. ing kalungguhan iki aku ora takon bab perkara penggawean. Nggih. Merga tak kira kabeh wis do ngerti sesanggenaning soang-soang. Tuladhane sira. Mung aku ngabarke Panti Kudus piye? Nggih. Pangestunipun Rama Giri. Ing Panti Kudus saya dangu, saya ngrembaka santri kula. Nggih. Malah samenika kula tambahi malih pondok pesantren rumiyin usel-uselan sakniki pun boten. Nggih, pangestu. Ya ngono kuwi dingrembakake ya aku. Nggih. Enak no. Ngestaken Nanging ya nggih. jroning pisanan agung iki kang sepisan rampung ngrembug ngenani
sewu dinane Kanjeng Sultan Patinus Nggih. kang wis kondur kasedan jati sowan ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ayo padha ndonga ya muga-muga wae entuk papan kang genah. Amin. Muga-muga dikasai dening pangeran. Amin. Dicedhakke marang sira dalem Allah. Amin. Kang kaping pindhone ing Demak ibarat untuk kang kelangan kang tegese sedaning Kanjeng Sultan Patinus Demak Komplang. Nggih. Mula dina iki bakal ndak anake jumenengan. Rama nggih. Ya. Sarane panjenengan menika ingkang kapitados meramu gareni jumenengan Sultan ing Kasultanan Bintoro. Ya. Mila monggo menapa ingkang dipun kersakaken Rama nggih kula namung pepuri handayan. Jos, Nggih. tatanan kang wis rumahku ing Demak Bintoro. Nggih. Kowe ra isih eling Tasih Rama. apa? Nggih. Saderengipun Kanjeng Sultan Bapak Patah Seda menika ninggal lekas dhateng para ulama, para wali lan para wedrah ing Kasultanan Bintoro Demak. Marang sapa wae kena gumanti nglungguhi dampar palwanu ing Kasultanan Bintoro. Nanging kudu nganggo cara gilir kacang. Karepe piye? Gilir kacang menika ingkang dipun kersakaken undha usuk. Sing tuwa dhisik lumerek marang sing enom. Ya ya. Iki sabda wakyat. Nggih. Dadi aku ora wenang lan ora wani sing lar perkara iki. Inggih kula pitados. Neng mula ya. Ing kene bakal takon sing pernah berdoa. Inggih, pancen kadang ing Demak putranipun Kanjeng Sultan Bapak Patah menika wonten gangsal setunggal Kanjeng Pedang Pati Unus lan kadang-kadangipun. Mula tak wiwiti saka sing sepuh. Oh inggih. Nak Mas nyawa Si kula paring dawuh Rama. komplange Demak dina iki bakal anake jumenengan Sultan. Sira ora wis krungu kabeh kang dikandhake Sunan Kudus. Si Rama. Pratatanan ing Demak sapa kang jumeneng kudu nganggo gilir kacang. Sarane kang raka Kanjeng Sultan Patinus wis seda iki gumanti marang sira. Mula sila gelem dadi sultan ing Demak ya Demak. Rama Giri. Pangapuntenipun ingkang ageng menawi to kula kedah dados sultan wonten ing Demak. Gesang kula sampun mulya lan mukti sesarengan kalian garwa kula Kang Mas Dirgonegoro wonten ing Cirebon Rama. Mila menawi to kula dipun utus dados sultan wonten ing Demak, kula mopo Rama? Ora kersa. Boten. Lah terus karepe piye mengkono? Sira ora kersa. Menawi dipun keparengaken panungguan sultan wonten ing Demak kula paringaken wedrah ingkang dereng kagungan palenggan. Banjur sapa? Boten sanes kadang kula pun Trenggana Rama Giri. Trenggana. Kados ngaten Udah. Ratu Mas Nyawa ora kersa dadi sultan. Ajeng Iki nyalono Trenggana. nggih ditaras ingkang setunggalipun isih tunggal sehakan. Ngono ya. Nggih. Mas Kencana. paring dawuh Rama. Mbak Yumu ora kersa dadi sultan. Mbak menawa kowe mikir pengen dadi sultan. Isa padha. Nyuwun sewu saderengipun nggih Rama. Ya,
padha dulure kok ora oleh dipilih. Ning nuwun sewu Rama Giri. Najan menika namung garwa wenang. Wenang enten gandeng cenenge kali Wedrah. Dipun taros kok minangka wakil nggih no. ya nama Dirga. Tuh Rama Giri. Garwamu ora kersa dadi sultan. Mbok menawa sira minangka wakil bojomu dadi sultan. Rama, Ya, senasa kula menika putra mantu saking Kasultanan Demak Bintoro, nanging kula sampun anggadhe salungguhan adipati wonten ing Kabupaten Cirebon. Urip badhe kula dhateng garwa kula maksa. Kula menika ibarat putu kang katetan sambel. Wonten hak lan boten menang ingkang ageng hak menika garwa kula Mas Nyowo. Garwa kula mawon boten kersa napa malih kula. Monggo Rama. Saprika Wedrah ing Kasultanan Demak Bintoro tasih wonten saweling kadang ingkang dereng anggadhe palungguhan. apa meneh. Monggo waturi Mak Mas Trenggo. Adik kula Trenggo. Kadangmu Trenggono. Lho ya kok Trenggono meneh. Tasih setunggal. Oh iya. Lho nang kabeh wis telu. Nggih. Lagi telu bloko. Tak bagus nak Mas Langgar. Wonten dawuh Rama Giri. Kang Raka Dirga rasa sodan. Nggih. Mbok menawa kowe gelem dadi sultan. Oh, Rama Giri. Kula menika tiyang saking Pangsambang Madura. Kula niki cara kasar tumindak kula. Kok pami kula niku jebenen Sang Sultan wonten ing Demak. Niku kok boten gathuk. Kejawi saking menika kula wonten ing Kasultanan Demak. Kula upameaken kula niku ndok sendok katutan upa ta ya. Nah niki ratu mundu katutan sambel. Kula niku ndok sendok katutan upa. Tanpa kula karo adik Ratu Manjana wonten ing Kasultanan Demak kula boten gadhah hak waris mo. Ngono ya. Kula saking menika Terus menawi wonten kersa panjenengan Bapak Lenggan wonten ing Kasultanan Demak monggo dipun pasrahaken kemawon kali adik kula Trenggono ta ya Trenggono nggih ta ya. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Kok kabeh kok ya Trenggono. Nuwun sewu Rama Giri ampun remen. Mergi niki tasih enten Wedrah sing dereng jenengan taros sinten wentos milik. Lho sing mapan teng dagan Surayata. Nggih to. Ya nek ngono Kerjaipun dipun taros. tak tarine ya. Nggih. Ha. Kok korsita. Neng dereng sowan, Mas. Lho, Urung dereng sowan. kowe iki kepiye to? Nggih. Kang ndak kongkon ngabari rak piye. Nggih leres. Neng kenapa kok ya ora? Mbok menawi tasih wonten margi naminipun tiyang menika wonten repotipun dipun ratos sekedhap Rama. Oh, dene iki lho para prajurit. Kira-kira lamun to calon sultan ing Demak iki nak Mas Trenggono sarujo apa ora? Mangke riyen dirantos sekedhap dirantos kok kesusun arisan anane dirantos sekedhap kula Ya nek suwana ora. lho nggih menawi mangke mboten sowan saestu ngantos sonten monggo dipun jumenengan dipun wontenaken Hitunge ya nggih nanti wilangan 3 3.000 kok 3.000 apane? Jangan pinten Ya siji nganti 3. tiga tok Heeh. tene wong iki nek karo dene lah apa lek bocah iki Siji, loro separo mesti lek ngono Rama loro separo kowe gelem separo. la ilaha illallah 3. Saiki hitungan nganti 3 Surya Wiyata Rana. Mula sineksinan kawula kabeh
Amung sawiji Trenggono. Lepat nyuwun pangapunten dalem napa sebabipun sowan kula randhap wonten bab ana perkara apa? titian kula menika rak turangga lanang. Iya. Ing tengahing dedalan ngertos jaran wedok. Dados jaran kula lanang beko ngoyak kalih jaran wedok kala wau. Ngono. Nggih. Lho kok kaya gurumu ae. Sampeyan kok wadake jaran. Yang diri ya. saderengipun kula caos mungkem. Ya tak tampa nang kosok kaene pangestuku tampani. Kula tampi ya. Saderengipun tumapak ing pendhapi agung Demak. Iya. Kula mireng keplok ambata rupa bendhe ngungkung menika adat ingkang sampun kelampahan wonten jumenengan utawi kawisudan napa estu yang diri. Ya. Pancen ana nanging jumenengan urung ana panetepan calon sultan kuwi pancen sampun wonten panetepan calon sultan. Ya. Lajeng sinten yang Trenggono. Trenggono? Yang diri ngeten iki kenging dipun wastani boten nabi. Tegese piye? Pranatan ingkang lumampah ing Demak sinten kemawon saged dados sultan nanging kedah ngawontenaken gilir kacang tundak turunan. Surya Wiyata. Lamun tono kedadian kaya ngene iki ora salahku to. Nanging kenging menapa dhewe kok salah kula? kenapa kowe randak? Nggih, kula ngakoni salah. Nanging ya Piye? sedane Kang Mas Patimus kedahipun Kang Mbok Mas Nyowo ingkang jumeneng sultan wonten Demak. Umpami Kang Mbok Mas Nyowo boten kasedu, mesthanipun Kang Mbok Mas Kencana niki gilir kacang. Surya Wiyata. Dawuh Iki mau wis rampung ndak tari. Coba lamun ta kowe kurang percaya dinakwaku mbateni takono dhewe. napa ngoten Kang Mbok Mas Nyowo? Nyai Srawiyata, pancen bener Kang Mbok ora kepengin dadi sultan ana ing Demak, Yai. Kang Mbok Mas Kencana, Semono uga aku, Yai. Aku uga ora kepengin aku. yen panjenengan boten kepengin dadi sultan, kula kepengin dadi sultan. Rembug wis dadi ngono piye? Lho, nuwun sewu. Jenengan menawi mengkoi dateng menapa ingkang sampun panjenengan dawuhaken. Iya. Jenengan lepat awit menawi Surya Wiyata kok kagungan penggalih kepengin dadi sultan boten lepat kok. Surya Wiyata menika kagungan hak waris menika ugi wedrah putranipun Kanjeng Sultan Babah Patah. Ya ini ya. Nek ngono tak olah Pripun? tatanan sing wis kaweca ngarep mau. Lajeng Mau ora calone mung kuwi. nggih. Saiki calon ing Demak, calon sultan ana loro.
pripun? Sapa sing kuwawa lungguh dampar kursi gandhe Nggih. iki kuat yaiku sing dadi sultan. Kula seksine Rama. Kula seksine. Mula sadurunge kawiwitan iki seketutupan Jabut Kencana. Mula bakal ndak buka. Monggo Rama. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amargi kula ingkang pernah sepuh kedah ingkang miwiti lenggah kula langkung rumiyin. Kowe njaluk dhisik. Nggih, Kena tuwa kok. Ya ngene, mula dina iki diwiwiti ya. Ini Kang Mas Deko nyuwun tambahi pangestu anggen kula jumeneng Sultan. Yai Suryowoto ndak pangestu. Kang Mas Wagan Suryowoto. dengan ingkang kula. Iya Dik, kang cengeng muga kuat Dik. Kang Mas Yawa nyuwun pangestu panjenengan Kang. Kyai Suryoto kanggo tansah pangestoni marang Sri Nyuwun pangestu Kang Kumono. Iya ya. Muga kasih. ana wong muga-muga wae siraku ana jumeneng sultan. Aja sik. Di Suryoto, aja sik. Di aja. Di Suryoto. Aja dhisik. Ya Allah la. Waduh. Kados sinambel blak. Apa durung sarapan to, Yai? Nggih. Irae. Kantun sepisan melih kakak. Ani. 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 Halo, Kang Bro. Pangestu dalem. Kene tak. Ya dhisik. Kene untuk kene. Aja sik. Di Suryoto. La ilaha illallah. Kirah kula tesih. Ija. Jangkep. Cakep. Kok perpet. Pun. Boten dadi sultan, boten paten. Ora dadi sultan, ora dudikan. Menyerah. Tangan. Lah kok menyerah ini? Kula boten kiat, Kowe dadi sultan ora panek. ora jalen, Kaya ngono Dik. ora dadi sultanah. Renggono. Ora mau. Pinasi giliranmu ya. Pangestune Kene njaluk pangestu karo dulur-dulurmu kabeh itu wae. Ben barokah. Kanggo tansah pangestoni marang Sri Ramu Yai Trenggono. Semoga Ya, ndak pangestu. Tenggono
raosipun tengah ati menika kados tratap-tratap mripat kula raosipun boten cecek Rama. Gus. Lah. Anak-anak iki carane ra ora ana sultane. Lah pripun malih kawontenan ngaten? Menika rak bebananipun Rama Giri. Ya ngene ya. Nggih. Wong bola-bali jumenengan kok ora sida. Mengko mundak dibuyo kabeh kawake. Sanipun Lah sarene calon-calon ratu Dora Kuwawa. nggih. Iki aku bakal marneni. Nun Aku bakal makili. dados sultan. Iya. Boten apa-apa. Nggih, kangge jagi komplangipun negari. Nggih. Lah ya. Nggih. Nggih, boten apa-apa. Ning mung wakil lho. Warnen lho. Wakil. Oh, nggih. Masuk aku tuwa dakak-dakak. Oh, Iki ditunggon. nggih. Bismillah. Kok boten bledok mertone? Mertone entak. Mertone entak. Lah kula dhuwur ngoten kok. Lah kon bledos piye? Wong sing nunggu danyange kok bledos. Ya ora bakal bledos aku danyane sing undang. Cangkemmu. Nggih. Gaplak nawar. Gaplak pripun? Lho kok dayane aku menungso kok dayane. Boten ingkang kula karepaken menika Rama Giri, panjenengan menika rak pini sebelah. Sesepuh. Nggih. Wong trompo. Nggih, boten napa-napa wong nyebut mawon. Gus, Kula ala-ala. nggih Aku arep gelar. tambah jimat asma. Tambah. Wah, cocok Rama Giri, cocok. Nggih. Jamlah sinak-sinan kabeh kawula ing Demak. Nggih. Ingsun bakal mawi gelar Prabu Satmata. Prabu Satmata. Panjenengan niku menapa ingkang panjenengan dawuhaken mesti mawa teges. Nggih, Satmata. Nggih, Satmata menika saged diping menit. Mula warnane kira Nggih, Rama Giri. Gus, Kula Sultan iki peranatane kepiye? lho. Sultan iki gadah paugeran lho Rama Giri. Ya, tok runtut Mesti kalih jana loka. Sultan iki panguasane Tanpa winatos. Ngono to. Nggih. Ganjar wong Saged. pidana wong Saged. Ngoten. Sultan to. Ngoten lho. Nggih. rasane panas ngene. Duh, Sampeyan adem. Cek iki panas apa? Sambat panas. Dikuat-kuatna dhewe gareng-gareng nyelapno. Nggih. Mula tak dilake. Nggih. Saiki ingsun Sultan ing Demak atas nama Paling. nggih. Ingsun bakal paring lawan kawula utawa drasi. Paring menapa menika? Paring paluban ing kadulan. Dipun paringaken adrah. Cocok Rama. Wis tuwek mboten pantes. Nggih. Cocok bali gacok. Atau ya Nggih. cocok ya. Nggih. Mula sapa mengkone kang ndak tuju Nggih. yaiku menungso sing wis entuk wahyune Ngoten. Nggih, nggih. Nggih, monggo. Dina iki tak wiwiti. Jare sampean gelak panase Nek milih ampun salah. Monggo, monggo. Kudu milih wong Oh, sing bregas, sing pengalaman. sing brengose. Lah
lagi durung medeni wong sak ora-orane nak wong sing tegak. nah Iki diwedhi. nggih mboten bakal masuk Mangga nak matur ngono jumeneng tuh. Aja lumpuh. Mengko nek kowe ora tak pilih aja nesu ya. Iki upamane dadi sultan ujian masuk uyang 38 nggih mula iki palungan sultan ing Demak nggih kakang parente Trenggono lunga dalah Trenggono sarene kesira wis nampa wahyu ning pararaton aja kesuwen enggal jumeneng dadi sultan. Ledos melih napa mboten. Kok ngentekno. Enak. Raosipun kok benten, Rama. Bedane Raosipun adem, ya kowe pancen kados nalika semanten. jodoh kok nggih. Kang Mas Tirtonegoro. Yai, sumpah nangkar sengit. Di Trenggono, Dik. Kang Mbok Mas Nyowo adalah Kang Mbok Mas Kencana. Yai. Sineksunan para kawula wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Sasampunipun kula jumeneng pinangka sultan. Kula badhe tambah simat asma. Jimbu Ningrat Akbar panetep panata agama Khalifatullah Sultan Trenggono. Cekto nak sampean wong tuwa bang cindhe bang cilatan. Boten adil. Trenggono Kang Mas Nono. waton kowe dadi sultan ing Demak. Surya Wiyata baelo. ngomong diri ngaten menika kedadosanipun jenengan tiyang sepuh ora iso dadi sepuh wae Apa aku lho? nggih lepat Rupuh tunggal ndi? ngeten iki namine panjenengan menika Mbang Cindhe Mbang Silatan Kabeh mau tak petong dasare iki ana. Nek Surya Wiyata wis duwe palungguhan ing dagang. menawi sampun kedadosanipun piye Ya kabeh iki tak pasrahke kowe muridmu kok. ngoten Iya. nggih Rama Giri Ya. menawi Surawiyata dipun pasrahaken dhateng kula nggih kula badhe ngripih dhateng pakartenipun Surawiyata ning menawi ing mangkenipun kok kersa wangsul ten Demak bejo sampeyan ning nek menawi boten kersa wangsul ten Demak ampun utuh dhateng kula asalamualaikum Yai Sultan, Kang Mas Tirtonegoro. Yai Suryoto ora kersa dateng para dewane kula. Yen panjenenganipun menawa sultan ing Kasultanan Demak Bintoro, gantos prasangka balela wonten ing Demak Bintoro. Kula hakedhe hak wajiban. Derek tipe tinggal pagate Yai Suryoto. Kang Mas Tirtonegoro. Kula nelakake panuwun ing kentang tak kemawon. Monggo panjenengan Kang Mas Tirtonegoro mateng pakan Kang Mas Nono. Nanging ampun dadosaken panunggatan ampun pencengkah antaraning kakang lan kakang. Nggih, Sultan. Kula nyuwun pamit. Assalamualaikum.